maruta hangripe monggo sing siji ditupaki pangombyonge sing sunat ayo heeh monggo dibantu Kang Danang iya monggo Kang Aldo dibantu adik-adik tumpake Riok Ponorogo. Mumpung ketemu Riok Singolodro, ngomong putra. Wong bisa nyawang katampi lilo atimu Kang Timbul. Lilo lumantar semantanipun Mbak Diana. Yo monggo Kang Kaya dibantu adik-adik ditumpak Riok Ponorogo. Mumpung ketemu Riok Singolodro sore iki Singolodro momong putra. Ayo ayo deh. Oh